Dados kula terangkan nggih, gambaran di akhirat nanti di mahsyar itu matahari begitu dekat, begitu panas. Orang itu hanya butuh naungan. Corong Jawa butuh napa? Iyup. Nah, termasuk sing untuk iyup-iyupan orang yang terikat dengan yang lain hanya karena mencintai Allah. Mulane penting ngaji ikhlas sih. Sampean kanggo aku kan gak prospek secara duniawi, tapi prospek secara napa? Ukhrawi. Jadi justru ra jelas iku barokah. Nak kowe jelas malah ono hitung-hitungannya materi. Mulane kula niku sering cerita teng kiai-kiai, tapi rapati anut nak mbek kula babi. Kula nak mbek medhit seneng. Kok saged, Gus? Mergo terus orang ngekeki hisab, kadang salam templek 100.000 njaluk swarga. Nak 2 juta malah swarga firdaus. Lah anak 100 juta bebas neraka malah jalukane. Lah tapi nek ora ana wong lomo terus piye, Gus? Lomo ikhlas ra apa-apa. Lah sing ikhlas ku sithik biasane. Angger sing akeh iku rapati ikhlas. Ya tapi ra ikhlas lah nek jalukane swarga wis dituruti. Tapi iso nuruti kan mlebu sik. Lah nek ra mlebu. Bismillahirrahmanirrahim. Judul apa meloke? Mboten seneng mriki judul. Bismillahirrahmanirrahim. Babun fi fadlil hubbi fillah. Ing dalem nerangno keutamaane seneng utawa saling seneng fillah ing dalem Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id an Malik bin Anas fi ma quri'a alaih. Fi ma ing dalem perkara quri'a kang den waca apa ma alaihi ala Malik bin Anas an Abdullah bin Abdurrahman Abi Ma'mar an Abil Khubab Sa'id bin Yasar an Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Inna wa satamna wa ta'ala yaqulu dawu sapa wa yaumil kiamat ing dina kiamat. Nanti di hari kiamat Allah memaklumatkan ainal mutahabuna bijalali. Aina iku ndi al mutahabuna utawi wong-wong sing saling seneng. Sing seneng-senengan. Seneng-senengan sing positif maksudnya. Bijalali kelan keagungan ingsun. Orang yang terikat saling mencintai karena keagungan Allah. Kayak seneng ngaji, seneng mutolaah. Al-yauma ing dalem iki dina udzillu ngekei iyup-iyupan ingsun hum ing al-mutahabina bijalali fi dzilli ing dalem iyup-iyupan ingsun yauma la dzilla ing dalem dinane ora ana iyup-iyupan iku mujud illa dzilli kecuali iyup-iyupan ingsun. Dados kula terangkan nggih, gambaran di akhirat nanti di mahsyar itu matahari begitu dekat, begitu panas. Orang itu hanya butuh naungan. Corong Jawa butuh napa? Iyup. Nah, termasuk sing untuk iyup-iyupan orang yang terikat dengan yang lain hanya karena mencintai Allah. Mulane penting ngaji ikhlas sih. Sampean kanggo aku kan gak prospek secara duniawi, tapi prospek secara napa? Ukhrawi. Jadi justru ra jelas iku barokah. Nak kowe jelas malah ono hitung-hitungannya materi. Mulane kula niku sering cerita teng kiai-kiai, tapi rapati anut nak mbek kula babi. Kula nak mbek medhit seneng. Kok saged, Gus? Mergo terus orang ngekeki hisab, kadang salam templek 100.000 njaluk swarga. Nak 2 juta malah swarga firdaus. Lah anak 100 juta bebas neraka malah jalukane. Lah tapi nek ora ana wong lomo terus piye, Gus? Lomo ikhlas ra apa-apa. Lah sing ikhlas ku sithik biasane. Angger sing akeh iku rapati ikhlas. Ya tapi ra ikhlas lah nek jalukane swarga wis dituruti. Tapi iso nuruti kan mlebu sik. Lah nek ra mlebu. Begini nggih, hadis mutahabbunan. Saya itu banyak menghafal hadis. Dari sekian hadis yang saya kenang itu ya adalah hadis sab'atun yang paling terkenal ya. Sab'atun yudhilluhum wa fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. Siji imamun adil. Pemimpin sing adil. Ora kudu presiden, ora kudu gubernur, bupati, kamu sendiri juga pemimpin di keluarga kamu, di diri kamu. Nomor loro apa ora? Sabun nasya'a fi ibadatillah. Canom tapi seneng ibadah. Nak tuwek akeh tunggale meh mati terus. Akeh tunggale. Terus wa rajulun wa syabun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Orang yang terikat dengan tempat sujud. Mergo sing terikat masjid bangunan iku takmir biasanya. Sebagai masjid itu waju ilat anal ardu kulluha masjidan. Sing terikat terus ku takmir. Mergo nek isuk radan diwamuk gak nyapu. Suudon masalah karir terancam pegawai. Tidak husnudan kok ora iso.
Lah sing terakhir iku aja jajal, yakin aja jajal, dosa nak mbok jajal. Wa rajulun da'atu imra'atun da'atu mansibin wa jamalin. Faqala inni akhafu. Kowe jajal dijak wong ayu terus kowe ra gelem. Selama ini kan kowe ora ono sing ngejak, dadi rong teruji. Tapi aja jajal, tak balene aja jajal. Lah nek akhire ra gelem kan akeh tunggale. Sing ra gelem iku kowe. Ya aja jajal ya. Pokoke soleh-soleh ngono iku ora usah di jajal. Oh resiko banget terhadap kowe. Ndak ya. Dijak wong ayu. Nabi yo nggae contoh kok ngono. Tak dijak wong elek nolak kan akeh. Dijak wong ayu. Terus muni faqala India. Oh jel aku seneng. Sakmene iki ora ono sing siap saleh ngono to. Lah ya ora usah jajal, apa? Ijek enteng nang masjid. Omah ora ono AC, masjid ning AC ya ning masjid terus. WC ning omah elek ya maro WC masjid. Jagungane omah wedi bojo jagungan ning masjid. Ijek gampang lah seneng masjid ijek gampang. Perangkat termudah bojo judes. Iku mesti seneng masjid, tak jamin lho. Dudian, yo kok pengalaman. Kados kula wae lho ngaji teng menara iku kisah nyata tenan. Wes kisah nyata. Kanca-kancane bapak Gus Saisi ngomong sepuh-sepuh, ngimami langgar-langgar penceng, langgar desa-desa. Iku langgare merupa manjane suwi sing nak nilik mbek bapak Allahu Akbar. Usolli dhewean imaman letal. Ditakoki bapak. Kang, lha kok imaman? Padahal ora ono makmume. Jen iki. Kentang-kentang dhewe adzan-adzan dhewe terus. Bareng didelok ning nguri ora ono makmum terus imaman lillahi taala. Dari makmume napa? Iku angger barisa, iku jagungan mbek kanca tuweke nganti jam 11. Serokokan ra ono asbak diusup-usupno ning pojok apa? Musala masjid rawani damu. Masjid ana takmire ngono. Ana krungu kabar MUI atau ngaramno apa? Rokok. Marani kula. Kula nggih nyucup kono luwih tuwa. Wae kula tanglet Gus. Jenengan jawab haram nggih kula derek, halal nggih kula derek. Tapi ngeten Gus masalah itu cerita. Fikih ngeten tasawure ngene. Kula niku kiai Gus, kiai tuwa rabi ku 20 tahun diamuk bojo nganti tuwa. Terus iso jiran bayangno. Hiburane iku ndelik ning musala mbek kancane mau. Mulai jam 11 nak bojo wis ora ngamuk. Lah hiburan kula namung rokokan Gus. Wong kula wong saleh, sak senengi tertarik wong kula wong saleh. Ndelok dangdut ya ora pantes, saweran ya ora pantes, kula tertarik wong kula wong saleh. Apik saleh ngaku ya penak, nek sing ngomong sepuh iku kepenak. Nek ngaku saleh kan ra ngandel cek enom. Aku lho akeh sing ngandel termasuk. Iki saleh pas-pasan lah saleh. Iso maca Sahih Muslim juga saleh ngawur. Terus kula niku tiyang saleh, hiburan kula ndelok bioskop ora pantes dangdutan ora. Hiburan kula namung rokok. Lah ngoten kok jenengan haramno. Nggih pun Mbah kangge jenengan halal alhamdulillah. Terus cerita wong-wong jare, "Muwi ngaramno lah pokoke Gus Bak jare halal jare." Repot. Cocok kan terus. Jadi nah, iku kabeh mergo seneng pangeran. Jadi seneng pangeran niku kula nate ngaji Ihya. Kula sinaoni banyak. Seneng orang yang karena Allah itu juga bagian dari seneng fillah. Napa seneng? Lah itu disebut warajulani tahabba fillah istama alaihi wa tafarraqa alaihi. Jadi sebagian teks hadis itu lebih detail. Warajulani tahabba fillah. Terusane iku istama alaihi wa tafarraqa alaihi. Jadi kalau kumpul di atas nama Allah, nanti kalau pisah juga atas nama Allah. Kadang atas nama Allah itu juga kita harus pisah. Kenapa ya? Karena khawatir tasono. Dulu itu Sufyan Atsori punya teman akrab. Itu temannya akrab ingin sekali ketemu. Tapi setelah ketemu yang satu pingsan termasuk Sufyan Atsori ini. Ditanya, kenapa kita nggak boleh saling ketemu? Kita sama-sama orang soleh. Nak ra ketemu, itu terus ibadahku lillah. Bareng ketemu kowe koyo tasono. Lan kula kan sering ketemu Gus-gus ora pati gelem. Ora kok apa, nak ketemu terus tasono. Misalnya kalau ketemu Gus kritikus, terus ketemu pas ramulang, pas sangop kan ya isin. Kemudian pas marung, rokokan kan ya isin. Tapi nak rono sing delok kan ra isin.
Justru ra isin wani rokokan. Wah, rahmate Allah jembar tenang ae kan malah apik. Mboten iki cerita aja lakoni mau cerita wae. Jadi kadang-kadang orang soleh justru pantangannya tuh ketemu sesama orang. Takutnya tuh tasonno. Takutnya lah, syukur-syukur enggak. Sama delok teng cerita Minhajul Abidin. Jadi ada dua orang alim ingin ketemu, bareng ketemu sing sitok fahusya alaihi. Ketika ditanya kenapa engkau pingsan, aku biasa ibadah ikhlas gara-gara ketemu kowe itu tasonno. Nah, misalnya kayak kiai maca kitab biasa kan, Zaidun Zaid ku kok imun sing ngadeg, biasa. Nah, misalnya ngene. Ketemu kiai Gus Isung banget alime nahwu. Waduh kok imun ngadeg. Wah kurang alim, kok imun lagi ngadeg. Iki zaman kaldo istiqbal itu engkeke metu. Mergo isin ngerti martabate antar kiai, antar pemain wong alim. Cara bangun cerita kula. Wong alim ketara, lagi maca sak baris ketara, alim tenan mbek alim biasa iku ketara. Ya misalnya ngene lho contoh gampang, kuwi misale ambek santri mutok ora ana wong alim. Ya khruju metu apa dajjal dajjal. Cara antara ngene bentu dajjal kok metu. Ya khruju karuan fi'il mudhari. Bareng di mana dia khruju bakal metu sapa dajjal dajjal. Santri seguri, kapan, Mbah? Intine gara-gara ana wong liya iku tasono. Kewani maca ngarepe wong ahli nahwu, walim tenan sing walim sing gak abal-abal. Terus muni haddasani Abu Thahir, haddasani wis nyeritani hadis. Nek ora ana ya haddasani. Nyeritani mbok zaman opo ora penting. Maksud kula kadang-kadang wong saleh iku apike ora ketemu kadang-kadang gitu. Mulane istama alaih waftarqa alaih. Jadi tidak ketemu itu udah harus karena yang satu maksiat. Memang kadang ada Imam Ghazali dan itu diabadikan semua ulama juga sebelum Ghazali. Al-mu'asir la yunasir. Orang sezaman saja itu menjadikan sebaiknya agak sering ketemu karena mesti konflik. Imam Malik kok top-tope imam, dia musuh rival debat jenis Ibnu Ishaq, masyhur ya. Oh, ora tau cocok. Imam Suyuti ngono kondange, iku rivale Imam Al-Qastolani. Ya pancen mereka ketemu ya geger. Lah niki untung rong rivalku cek enteng lah Mas. Kon ngrungokno Sahih Muslim cek gelem. Tapi cara macamu kaya aku, wah mesti gak pas maknane Gus Bah. Sing pas makna aku. Sajane ora apa, nek kula siap mawon. Kuwe sing ra siap kan. Dadi nggih pancen nggih niku cerita-cerita. Dadi wonten hadis sing lebih detail wa rajulani tahaba fillah istama alaih wa tafarraqa alaih. Maksudnya alaihi alal hubbi atau alal bukhdi sesuai konteks. Terus kula nu sering baca kitab di antara unike tiyang alim. Niki kula cerita. Imam Ghazali iku wis dosen, wis pinter. PNS, Imam Ghazali nate PNS mulang teng Madrasah Nizamiyah. Mulane Mbah Mun sering cerita kowe aja geman gedeng PNS, Imam Ghazali ya tahu. Lah sing aran selawat Badar Gus Lukman iku kan Mbah Ali Mansur, iku PNS, mungkin keluarga kula turunan Mbah Siddiq kan Bani Siddiq. Yo ana PNS wali, mulane sing PNS monggo nek ben dadi wali. Isih ana peluang maksudnya napa? Bareng pun kiai wis kondang, krungu ana wong alim alama jenenge Imam Haromen. Imam Juwaini. Imam Haromen terkenal anak Imam. Moro dibuli, Imam Haromen wonge kuper, pol kerenge. Tapi ra koyo kowe kerenge villah ora. Digandeng dijak mlebu kamar. Mok ndelok kitab ku sampai atap. Nganan ngidul sampai atap. Kira-kira kayak kamarku, ora kamar menjelaskan kamarku ono kitab nganti sak atap ono. Ono ning kitab ning kamarku ono kitab nganti. Ya kowe seksine akeh lah. Kamar ora ono. Paling mujarobat. Ono primbon apa? Penting ya primbon tuh. Penting primbon. Baru tuh. Aku fawwah ma kharastu li uftiyan nas hatta hafidtu hadhihi kullaha. Aku rong tahu fatwa. Fatwa itu coba terjemah pidato, aku ora terjemah pidato. Aku rong tahu keluar ngekeki fatwa wong kecuali kitab wis tak apal kok. Kuwi lagi apal piro? Mulang wis.
Imam Ghazali tersinggung. Lah terus kula seputi, yo ngaji sik, ngaji. Wis ra apa-apane Imam Ghazali ilmune mbek mahor. Bareng ngaji lagi 4 tahun. Wong wis berpandangan Annal Ghazaliya yufsawihi. Ana sing ijek rada Annal Ghazaliya yudahi, ana sing muni yudanihi. Imam Haruman mulai tersiksa. Celuk Imam Ghazali iki maksude wong nak kumpul ku masalah. Ya Ghazali, hal dzalika ba'da mauti. Kowe ojo ngono lho. Ngono yo ngono ngenteni aku mati susah yo. Dadi intine iku kiai ku yo menusa. Dadi kowe oleh jajane aku jeng ben kula jenengan nggo nak berjalan mati yo oleh jajani ngono, tapi buktekno lho. Ngono tetep goblok. Iku ketok. Jadi dunia iki wis ngono iku ila yaumil. Imam Haromen dadi ngalim ngono ya barokah muring-muring. Mulane kula matur wonten Gus Lukman, wong muring-muring yo penting. Faraja Musa ila qaumi hudbana napa asfa. Sementing muring-muringe ku apik. Kok muring-muring kula yo apik. Sedengan maksudnya iku. Imam Haromen krungu kabar ning Mekah iku ilmu rapati urip. Dekne wong Irak, uripe teng Irak. Mara Mekah deh, mulang. Wanya dekne alim alama, sapa sing ora Imam? Ngamuk, mulang mbek ngamuk, mulang wis kota suci ora pati ngaji ngomong. Mekah urip. Bareng Mekah urip kurung kabar Madinah ilmu rapat. Mara Madinah. Tapi wong jan wong keramat, mulang Madinah urip, menawa digelar Imamul Haramain. Menawa orang kurung kabar Indonesia piye, tok mara Indonesia. Rame. Iku ya baru kayak ngamuk. Tapi ngamuk sing apik. Ngamuk apik. Lah iku ya termasuk mutahabina fillah. Jadi cari Imam Ghazali at-tahabbi fillah kengit mai wong saleh ya at-tahabbi fillah. Kowe bela wong saleh at-tahabbi fillah. Jadi umum ya, ainal mutahabuna bi jalali al-yauma udilluhum fi dhilli yauma la dhilla illa dhilli. Hadatsana Abdul Ala bin Hamad. Sing kula cerita sekedap, kula niku menulis teks ini itu berkali-kali dari berbagai riwayat. Kalau riwayat di Muwatta dan itu saya senang sekali. Redaksinya itu haqqat mahabbati. Oh itu lebih keren bagi kita karena dijamin haqqat mahabbati. Haqqat mesti. Cara kiai kuno makna haqqat itu mesti terjadi. Apa mahabbati seneng ingsun. Maring sapa lilladzina tahabbuna, orang yang saling mencintai karena saya. Jadi mulane jenengan sing seneng diikat mbek kula mbek kanca-kanca karena faktor ngaji. Iku wis dijamin haqqat mahabbati. Lil mutahabbina fiyya wal mutabadilina fiyya saterusé. Tapi redaksinya napa? Haqqat. Hadatsani Abdul Ala bin Hamad hadatsana Muhammad bin Salamah an Sabit an Abi Rafi' an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah ini cerita yang kita alami sekarang. Saya ulang lagi yang kita alami sekarang. Karena kita saling ngaji, saling mengisi. Anna rajulan sak temene lanang wizara nili sapa rajul, akhon ing dulur lahu kedhi rajul. Aja wae anani saudara, pokoke dulur, mbah dulur ngaji, mbah dulur gen. Fi qaryatin ing desa ukhra kang liya. Sing jelas gak golek utangan cerita iki. Farsada mongko ngintilno, ki kuwi maknane ngintilno iku kemudian diawasi. Mulane kados inna rabbaka labil mirsad. Mirsad itu ngawasi. Fa'arsoda mongko ngintilno sapa Allah lahu maring rajul alamat derajatihi ing atase dalane rajul. Ayo tak dudone iku saiki maknane buyut iku niki maknane Mbah Bosen unggah-unggahan cek menapa? Jadi karena mungkin itu Gus Lukman daerahnya itu bergunung apa? Bentuknya gunung maka apa? Ada unsur naiknya. Ya, tapi sing jelas dalan, kok napa takono. Lah nggonku ora dalane ora munggah. Mulane tak manani Murad Madrojah iku dalan ngono. Lah nek dalane munggah ya munggah, nek medhon ya. Lah tepane iki sing munggah ngono. Tapi mriki dimaknani memang maknane bahasa Arabnya apa? Tangga kan durjun kan. Ya karena memang apa? Naik. Allah ngintelno nututi malakan ing malaikat. Falamma ata monggo semangsane nekani sapa malaikat alaihi alar rajul sing zair nggih rajul sing napa zair kala dawuh sapa malak aina turidu aina ing di turidu ngarepno sira kala dawuh sapa rajul sing zair uridu ngarepno ingsun akhon ing dulur limari ingsun fiadil qaryati ing dalem ikilah desa kala dawuh sapa malak tukang ngetes
halaka alaihim min nikmatin halaka ana ta manfaat kedue sira alaihim larat ing atase rajul min nikmatin te nikmat tarubuh kang entuk sira ha ing nikmat apa kowe utang jasa cara Jawa apa kowe utang jasa sehingga kowe dolan rono qala lah gak aku ya ora diutang jasa ghairu ani sak temene saliyane ingsun iku ahbab tu seneng ingsun hu ing rajul fillahi azza wajal ora aku ora diutang jasa ya ora ana masalah mau aku iku seneng dekne krana Allah mergo dekne wong alim dekne wong saleh dekne soe wong apik qala dawuh sapa malak fa inni rasulullah ilaika ya kan keren betul fa inni mongko sak temene ingsun rasulullah utusane Allah ilaika maring sira kon ngabari bi annallaha lan sak temene Allah qad ahabba teman-teman seneng sapa ka ing sira kama ahbabta kaya oleh seneng sira hu ing rajul sing mbok tiliki fihi fillah. Lan kula suwun wis aku wis biasa ra ikhlas lah nek pas ngaji sing ikhlas. Mane kiai-kiai kadang-kadang ra ikhlas lah rada maklaran politik lah nek pas ngaji ku yo ikhlas. Mboten guyon fatwa tenan bocok. Jadi wong yo kudu tau ikhlas, aja ora ikhlas terus. Mosok ngaji ngene ora ikhlas, hitung-hitungane opo ngono. Ya dadi bi annawa qad ahabbaka kama ahbabtahu fi. Qala Syekh Abu Ahmad akhbarani Abu Bakar Muhammad bin Zanjawi al-Qushairi hadatsana Abdul Ala bin Hamad hadatsana Hamad bin Salamah bi hadzal isnad nahwahu nahwal hadis al-mutaqaddim. Hadatsana Sa'id bin Mansur wa Abu Rabi al-Zahrani qala hadatsana Hamad ya'niyani ngersakno sapa rawi loro iki rupane ya'niyani Ibnu Zaidin rawi loro Sa'id bin Mansur kan Abu Rabi an Ayyub an Abi Kilab an Abi Asma an Soban qala Abu Rabi rafa'ahu ngangkat sapa Abu Rafi ing hadal hadis ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadis Said qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidul maridi utawi wong sing niliki wong lara iku fi makhrafatil jannah ing dalem pertamanan swarga ing dalem pertamanane napa swarga sini iki makna murad makhrafah itu asli maknanya itu kebun yang subur yang menumbuhkan tanam-tanaman bahasa Arab napa makhrafah jadi tidak sekedar kebun sing nglahirno napa tanam-tanaman. Niki teng mriki Gus Sa'is maknane Mbah Fauzan unduh-unduane apa? Unduh-unduhan. Maksudnya memang kalau ndelok teng kamus mikhrofan ail bustan alladzi yusmir. Dadi ora sekedar tegal atau kebun tapi sing subur sing berbuah. Pokoke ideal lah, no? Ideal. Teng mriki nak makna Jawane niku unduhan-unduhane ayo saya ben roh makna ibu niki maknane unduh-unduhan ya to. Ya unduh. Nah, unduh. Berkebunan. Dadi kula niku selain maca niki maknane buyut kula niku delok teng napa niku munjid napa delok teng kamus liyane beberapa kamus mikrofon itu kula delok teng Irsadus Sari ketika ada sahabat dikasih uang Nabi cara Jawa ben abadi fastaro itu bihi mikhrofan apa fastaro itu bihi mikhrofan terus uang dari Nabi tak belikan apa kebun itu yang sarah bustanan musmiran apa bustanan musmiran jadi tidak sekedar apa perkebunan tapi sing sedang apa berbuah tapi kira tasono orang mergo ketemu antara wong alim mboten hatta yarji'a sigo bali sapa wong ae lha Gus oleh maknane ibunya itu apik Gus sehingga mulai sapa Zair. Perkara rusuhe kan akhon Zair. Jadi mulai sapa Zair. Jadi niki kalau sukane mukadimah guys. Jadi kalau niki nggih biasa ngaji istiqomah teng mriki. Itu kitab yang mun dibagi kitabnya. Itu yang dibagi itu karangan Mbah Mun Al Ulama Al Mujaddidun. Mun namun dibuka irin tak terangno sik bocah ora apa-apa. Ya itu kitab karangan Mbah Maimun tentang silsilah kiai-kiai di Jawa. Ya tentu silsilah itu ahadinya yang disebut itu 1-2 guru. Tapi sebetulnya di tradisi kita gak ada satu ulama yang punya satu guru. Misalnya kayak mondok sarang, kadang sedurunge wis ning Kutsia, kadang sedurunge ning TBS. Wong mondok Kudus, kadang ya tau ning Lirboyo, ning Termas, kadang mondok ning mriki, kadang teng Sedogiri beberapa pondok. Tapi saya pastikan hampir semua penulis sejarah niku nulis sentral Kiai Jawa dulu itu Mbah Soleh Darat. Sinten? Nah, Mbah Soleh Darat itu di antara saya ulang lagi di antara gurunya pernah ngaji teng mriki teng Mbah Soleh bin Asnawi Sepuh, ya Mbah Soleh bin Sepuh.
Nah, terus ditulis juga Syekh Mahfud Termas itu dulu mulazim teng Mbah Saleh napa? Darat. Sebelum ke Mekah maupun setelah di Mekah. Makanya ada yang nulis beliau ngaji Jalalain itu marroten. Itu tulisan Syekh Mahfud sendiri, Gus. Ini ada keluarga Syekh Mahfud, Gus Lukman. Saya baca di Al-Mustafid 5 ala minal masanid, Gus. Al-Mustafid 5 ala minal Kifayatul Mustafid 5 ala minal masanid. Itu di beliau nulis hadartu indahu tafsirul Jalalain marroten. Hadartu indahu tafsirul Jalalain. Nah ini yang kamu enggak bisa niru, bikamali. Iku ora usah rungokno sebenarnya. Kok kene ngajine iku bolong-bolong. Nah itu jadi di kitab Kifayatul Mustafid 5 ala minal masanid itu. Nah, kemudian niki cerita. Ki Mahfud itu punya murid banyak tentu ya. Saya ulang lagi tentu banyak. Tapi min asyarihim itu tentu Mbah Hasyim. Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Syefake Mas Kumambang. Saya ulang lagi itu tentu Mbah Hasyim juga sama, tidak hanya ngaji Syekh Mahfud karena Mbah Hasyim kecil juga pernah ngaji Mbah Saleh Darat bersamaan dengan Mbah Ahmad Dahlan, tapi dulu namanya itu Darwis. Nah, terus Ki Fakih itu dulu wakil Rois Akbar dulu istilahnya. Ini istilahnya Rois Akbar. Wakilnya Ki Fakih Mas Kumambang. Jadi sing Rois Mbah Hasyim niku ngaramno kentong. Kentong beduk. Duwe wakil sing halal lho. Kentong. Tapi bab Jawa niku menang sing halal lho. Pokoke angger khilaf kok halal haram biasanya menang halal. Mulane kados kepithing ku sing muni haram nggih kathah. Sing muni halal. Umpama sing muni halal sithik wae menang. Lha iki wonten Gus Sa'is bin Ma'ruf bin Zubair. Mbah Zubair ku ngaramno kepithing. Mbah Mun niku nate isu-isu delok ning pawon niku akeh cangkang kepithing. Mbah Mun takok, "Santri-santri yo ngerti hak nek aku ngaramno." Nggih ngertos. Lah kok tetep do mangan? Kiyaine kathah mboten jenengan tok. Iya. Guyonan iki guyon tapi tenan. Lah kula niku bareng rada iso ngaji, kadang-kadang kiai ku ya aneh. Yuyu mbek kepithing gaya hidupe padha. Tapi yuyu diharamno ora keberatan. Mergo cilik. Jajal, kepithing mbek yuyu gaya hidupnya mirip ta ora? Sama. Tapi nak gedhi ku kaya eman. Kira bajing. Bajing ning beberapa daerah ku jarene sing gedhe iku halal, sing cilik. Kowe urip sing daerah kono. Bajing ku jenisnya jare loro ya. Nak sing kikis ku besar mana terus penting yang haram yang kecil. Lah yang haram yang kecil. Yang besar makannya buah-buah. Halal. Niki mboten fatwa lho, cerita unike Ki Jawa lho. Mboten fatwa, cerita unike nggih. Lare bareng Mbah Mun maknani dop. Buan terepot, wat dop lan kawok Arab. Mergo gambare dop ku ning munjid iku koyo kawok. Lah nek dimaknani kawok ora. Padahal dop melok daftar hewan halal. Melok daftar hewan halal Gus dop. Nek dimaknani kawok kok santri do mangan. Manane wat dop lan kawok Arab. Ning Jawa ora ono tambah. Ditambahi ning Jawa ora ono. Nah bareng saroton Gus sing maca kitab saroton daftar kewan haram. Ya, daftar hewan haram. Kiai sing ala lop kepithing, wasaroton lan jangkang. Wasaroton lan yuyu. Tapi kiai sing ngaramno kepithing wasaroton kepithing. Tapi sing ngaramno kudu siap-siap kecewa angger ana khilaf kok halal haram. Dadi Mbah Hasyim duwe kitab asmane Al-Jasus an Takhrimin Nagus. Mereka Mbah Hasyim berdasar hadis sahih ketika Nabi cara Jawa jagongan. Piye ya gawe alamat nggo ngertekno waktu salat. Sono sing jawab albuk itu trompet sangka apa? Sungu. Wong ora kaya Yahudi. Anakus engko ora kaya Nasrani. Terus ana wong mlayu-mlayu ngipi diwarai napa? Adzan.
Ya Mbah Hasim berdasar kitab iku ngaramno. Mbah Fakih Mas Kumambang ora. Yo beda nakusun Nasara mbek nakus ning Jawa. Wong pos kambleng yo nganggo kentong. Dadi ora ono hubungane mbek nakusun Nasara. Terus ngarang kitab Hazrus so. Hasil terus menang. Pokoknya bangsa halal mbek haram iku menang. Mane ben sampean ngerti sejarah. Terus Mbah Mahfud ini gak ada adik sekaligus muridé sing akhirnya mulazim teng Termas, asmane Mbah Dimyati. Sing gak ada putu Gus Lukman iki. Jadi ben sampean ngerti. Jadi cerita-cerita lucu ning ulama iku ya sing paling terkenal nggih Mbah niki. Mbah Dim ngerti Mbah Hasim pedolan kentong mbek bedhug itu dilekno. Mergo ngerti nek Mbah Hasim iku rawuh. Barang Mbah Hasim wis pinarak santrine matur, "Mumpun beres Mbah mun kula dilekno sedanten." Dadi Mbah Hasim sempat GR nak Mbah Dim ku alamat Habib. Jebule khilaf. Mulane kudune putune ya rada pinter khilaf wong tau. Mun kula waos nggih al ulama mujadidun mengke kula waos istighfar sekedhep. Nah, kitab gue sing ketua suku. Sinten? Wis tak batesi yo. Iki sapa sing perlu go kitab sapa iki? Bab. Iki Gus Akil guys. Wis sapa iki? Sing teng fotokopi nggih al ulama mujadidun riyen kula waos kersane niki nggih kula bentuk hormat kula teng Mbah Mun nggih kersane jenengan ngertos. Mun kepanggih wa dzahara ba'da dzalika niki cerita-cerita mujaddid. Wa dzahara lan pertelo ba'da dzalika sause mengkono-mengkono mujaddid sing wis kliwat ngono. Ora sambok apal sapa wae Gus ora as pokoke Gus kok angel temen. Fil qarnisani ba'dal alfi. Sause tahun 1200 Hijriah. Pinten 1000? Sapa al-imamu imam ar-rabbaniyu kang bangsa kepangeranan. Maksudnya imam urusan wong usul ning pangeran. Ora imam urusan dhuwit. Al-alamatu kang wong kang banget alime, yaiku ahadu itrati Rasulillah setengah saking pira-pira turunane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rupane Asy al-Imam Al-Murtadha, sahibu syarhi Ihya Ulumuddin kang duweni sarah kitab Ihya Ulumuddin. Al-Musamma kang den jenakno bi Ithafis Sadat Al-Muttaqin. Nggih, dados kitab Ithaf niku kitab sarahe napa? Iya, dados Ihya niku dikarang tahun 600. Mboten nenten sing wani nyarai, mergo terkenal wali. Wali alim alama jeneng kitab Ihya. Sing dadine wali bar diwamuk gurune wong. Kula ajane kepen ngamuk jenengan ben kok Imam Ghazali, tapi tak amuk. Tapi tak amuk lah ketoke ora dadi Imam Ghazali. Mulane ora usah diamuk. Lah rugi no? Rugi ya. Jajal lebih. Wamuki malah rortok. Malah koplatok. Kau usah diamuk ya. Alladzi kang tama kang sempurna apa naf'uhu manfaate ikilah kitab fil anha ing dalam pira-pira pejajahan wal bilad lan pira-pira negara. Kitab iku meneh sifate marji ulama ahli sunnah wal jamaati kang dadi rujukan pira-pira ulama ahli sunnah wal jamaah. Ya terus niki teng mriku kula tulis hormat keluarga Termas mergi niki kersane sambung wonten Gus Sais, wonten Gus Muhabbab, wonten putu-putu Bazibar teng mriki. Wonten Gus Akil wonten. Wa awaluman dikawitane wong lazama kang mulazamah sapa man. Jadi ini enggak sekedar pernah ketemu musim haji Gus. Memang Mbak Abdul Manan itu apa? Mulazamah. Karena Mbah Mun redaksikan itu lazamah. Lazamah itu di atas istafada. Jadi tidak sekedar apa? Ketemu. Keliru yang bilang hanya ketemu itu keliru. Karena Mbah Mun bilang apa? Lazamah. Wa awaluman dikawitane wong lazama kang mulazim sapa man. Maksudnya mulazim ya ngaji tenan. Hu ing ikilah Sayyid Zabidi utawa Shahibal Ithaf min ulama Jawa saking sebagian pira-pira ulama Jawa iku Kiai Abdul Manan. Niki kula waca terkib Jawa ya Gus Sais. Engko nang Kiai Mudhof Abdul Manan. Mudhof. Wah ya repot suwe-suwe ono basa Jawa kok Mudhof barang. Iki diwaca Kiai Abdul Manan ta basa Jawa ya. Wong nyatane kabeh muni Ihya Ulumuddin kok. Ya, ana sing muni Ihya Ulumuddin kan ana. Ihya Ulumuddin. Ya bingung ono Mudhof ile rofa ning Jawa. Ngaji apa? Ihya apa? Ulumuddin. Kula iku jare wong akeh rak pinter, ya malah muncul Ulumuddin. Mergo nek maca Ulumuddin kok sok-sokan alim terus melok goblok ae lah penak. Wong goblok yo kepenak. Baru kayak goblok kok ikhlas apa? Ikhlas. Agak mikir.
Kalau saking dawuh Mbah Mun paling tak kenang dari sekian dawuh termasuk aku dadi wong goblok kok penak. Islam terus wis. Islam ngopi seneng ya ora tau wedi suul khotimah, ya ora tau wedi salbul iman. Lah nek wis kiai ngene iki ya wedi suul khotimah, wedi salbul iman. Dadi wong awam kok penak. Tapi aku ora kepengin. Beliau nyontokno pas munggah bis. Aku tahu hak ziarah. Bise ku munggah ra kuat. Munggah. Lha iku sing ning bis ku tenang. Sing bingung ya supir mek sing roh mesin iku. Iki Henry kuat ta ora rime. Sing ra roh ya tenang. Tapi bareng kok dhuwur selamat melok selamat. Tapi sing nyetir kudu pinter. Lah ya mulane awam ben tetep awam tapi kene kudu pinter. Lah nek sampean takok ukurane pinter apa? Maca Sahih Muslim. Bar ke keduren. Tak ndekno ya, primbon. Angel temen. Apa nek didono meneh primbon cukup mujarobat ya, mujarobat terus. Kayak pilihan. Milih apa? Mujarobat. Primbon. Terus wa awaluman zaman ulama Jawa Ki Abdul Manan Abdul ya. Ya jo Kiai Mutoh Abdul Manan mudhofun ilaih. Ono. Khina muqamihi. Ya nek niki sing bener muqam, karena dari aqoma napa? Aqoma itu mukim. Nak mukim berarti isim maf'ulin apa? Muqam atau isim makane terus. Khina muqami nalikane mukime Mbak Abdul Manan di Makkah al-Musyarrafah. Jadi memang ketemu pertama itu di Mekah. Di Mesir itu ikut, tapi pertemuan pertama di Mekah. Kita Mekah harian. Farawa mongko bahasa Jawa itu. Angel nek bahasa Arab iki bahasa Arab bahasa Arab Jawa. Farawa mongko riwayatno anhu saking Mbah Abdul Manan. Ora mbok protes, anhu saking an Abdul Manan berarti. Bingung kabeh malah ono. Mergo ora sing ngaji ra roh, piye to Gus Mbak? Kadang muni Abdul Manan, kadang jenenge Abdul Manan iku jenenge sing ndi? Bareng nasab Abdal jarine nguri, iku jenenge sapa? Jawa ya. Farwa mongko riwayatno anu saking Mbah Abdul Manan ya. Mbah. Zakal kitab bak mungkono kitab warwa anhu anhu an kiai apa ya? Ayo anhu Abdul Manan. Anhu berarti apa? Abdul Manan. Gak usah ngono ya. Sapa ibnu Ki Abdullah. Enggak Gus, kalau kiai Arab Gus, nulis kiai kata Habib Zain mesti ki al Gus, al kiai al. Niki bangun Jawa. Gak usah al ya. Wis penak iki soal penak. Ya, sakwise Mbak Abdul Manan diriwayatno putrane dhewe jenenge Abdullah. Sumarwaanu ibnuhu Kiai Mahfud. Nah niki At-Turmusi ana sing maca At-Tarmasi. Pokoke termas pacitan. Mbok maca Turmusi sik Tarmisi sik mbah kono pokoke sementing. Nah, umumnya Turmusi ya. Nak keluarga Termas macam apa? Oh Tarmasi. Kandane kula bolak-balik aku kiai bolak-balik kurang Tarmas. Tapi nak bahasa Mas El teman-teman. Khasiatut Turmusi Tarmasi. Turmusi Gus. Wah aneh-aneh. Masuk kon putune ya ora oleh meksa. Enak wae, iki kan wilayah publik kok. Padha Guse, nek kira Gus ora oleh. Padha Gus asline maksudnya. Ya macam iki babae kiai, kula babae kiai. Ini berarti generasi kepinten. Luqman bin Haris ya? Bin Haris bin Dimyati bin Abdullah bin Abdul. Generasi kelima kok Mbak Abdul Manan. Nah, kalau saking basoleh kene piro? Ana 8, suwaki, keselen pokoke nyekel. 8 piro? 6. Sampeyan piro? Nak kok Pak Senai sepuh suwaki poton. Oh, suwaki. Wis raine rubah ini suwaki. Nak cara keluarga Sidogiri, Gus. Said Sulaiman kan jarene ganteng. Soale anggar wis rubah waki wis suwi mesti. Pasti kan iso ana sing rodok kaya Jawa, ana sing suwi mesti apa?
Mulane ngorono foto ya, misale Raden Asnawi, Mbak Asnawi sepuh ganteng putu-putu deh. Wah wis suwe. Dadi gampang titenane wis suwi. Lah kula kadang nek ora fotone buyut-buyut cek rai Arab ngene-ngene terus wah wis suwi ngono. Mulane atuk rada rubah ben ketara nek wis apa? Suwi. Yang suwi mangan pecel rubah kabeh ya. Pecel ote-ote terus apa nih? Sing khase Kudus yo lentok apa? Lentok. Bar kebuli dadi apa? Iku nak nyatane kulit ora besi sik berarti Jawa apa? Mula ketemu wong sing asli kemudian kata ijek mencret mangan pecel tesik berarti orang pati Jawa. Jawa ini tenang ya. Sumarwa anhu ibnuhu Kiai Mahfud. Apa atur musi tatar masih bebas ya. Nah dawe Mbah Zubair ngene Gus Lukman jare dawe bae Gus Sa'is ya Mbah bae Gus Akil Gus Muhabbab. Ajamiyun fasna bihi masyita. Jadi memang Mbah Zubair itu punya kaidah di kitab Al-Qalaid Al-Uluyah. Al-Qalaid Al-Uluyah itu karangane Mbah Zubair sing riyen ditulis ketika basal mondok teng pundi Sarang. Wah niki kula cerita sejarah kiai-kiai. Mergo malam yaskurin nas lam yaskurillah. Napa malam yaskurin nas lam wong sing ra iso matur nuwun mbek wong sing berjasa ya ora iso matur nuwun mbek Allah. Ini kan guru-guru kita. Mbah Zubair gada karangan asmane Al-Qalaid Al-Uluyah. Iku nak ngendikan ajamyun fasna bihi masita. Mulane Imam Turmudi ku nasibe ya ora karu-karuan. Ana sing Turmudi, ana sing muni Tirmidzi, ana sing muni Tarmidzi. Ustukhri nasibe ya ngono. Ana kiye maca Istukhri, ana sing maca Ustukhri. Nak Sibra Malisi yo. Ya, Sibra Malisi. Nak kon apa sih? Nak kon termasuk mulasi ta milisi? Apa? Malisi. Kon apa? Sing milisi ono. Semuanya baca-baca mulesi. Sakit. Itu dok mules barang itu. Nak malisi cek sering krungu. Semuanya nggak Jawa. Ya warga cara Mbah Zubair ajamiyun fasna bihi masih. Nah kita bantu mau ngomong senori apa sinori? Ketika wis di Arab no. Ayo jajal wong Indonesia ya jajal. Wong Yaman nak muni Indonesia apa? Ondo apa? An. Ya wong gak melok di bahasa iso al Indonesia. Nak nulis yo nganggo wawu ya. Indonesia dirubah to? Piye nak wong Yaman piye? Kaya kon wong ndi terus piye jare wong Yaman? Gak iso pepet gak wong Arab ya. Arab ora iso. Gak iso ya? Awak dhewe gek cilik kan diware apa? Pepet. Terus ain wae ana titik telu. Dadi NG. Arab ora ono, Mas. Mulane wong Arab bareng dolan lho huruf jaya dadi waki. Ya, sing ana titik telu apa? Ain. Kah yodor. Jim mana? Dadi cap ya. Apik. Ramal di bahasa malah modifikasi. Kodang Indonesia kodang tenan. Farwa anhu Kiai Fakih Mas Kumambang. Mas Kumambang niki Gresik. Ndek Gresik. Oh, duduk. Kecamatan ya. Melok ya apa kecamatannya? Nah, pokoknya Mas Kumambang Gresik. Warwa anhu tilmiduhu walidi Kiai Zubair Dahlan. Abai Mbah Maimun niki gak ada putu-putu teng mriki. Sumarwa ituhu anhu ini dawuh Mbah Mun sakwise nang Kiai Zubair Sumarwa itu mongko nulirwat ingsun ing hadal kitab anhu saking walidi. Jadi clear nggih dados niki yang di depan jenengan kados Gus Sa'is kula Gus Lukman sedanten niki disanggep bae sanad saking Mbah Mun berarti mutasil napa? Ngoyo mutasil sanate ora usah mutolaae abot. Lah nek kula sak mutolaae. Wis wajib bener kan kiai nek santri kan. Supire. Dadi sing awam jare bareng bis munggah supire wedi ngukurne mbek. Wong awam tenang, ono sing lagi mangan wis tenang ambek omong-omongan. Sing wedi suul khotimah sapa kiyaine. Wong awam tenang, wis bariman ya wis nderek, Mbah.
Gadul saronge jenengan. Bareng kiai wis celananan kapok. Gadul apa ya nak cara istilah? Sarung ya. Lah nek kene celananan. Gadul jerone. Isi ono ta ora ta wis bar ngono tok. Wabak terus wabu Isa kadali ya. Nah niki kula waca terus ya. Wabu Isa lan den utus kadalik. Maksudnya diutus dadi mujaddid kadalik fi hadal qarnisani ba'al mujaddid asy-syahir as-sayyid. Wabu Isa ngeten Gus Isa. Jadi teks asli di hadis. Ini mboten niat menggurui Gus Lukman Gus Sais, tapi teks asli di hadis memang inna wa ta'ala yab'atsu li hadil ummah fi kulli mi'ati sanatin mayujaddidu. Jadi memang ada kata yab'atsu. Sehingga di beberapa teks turunannya Bu Isa. Tapi tidak ada hubungannya misalnya nyun sewu kayak ba'asahu wa rasulan itu tapi apa? Memang teks aslinya tentang mujaddid itu inna wa ta'ala yab'atsu li hadil ummah fi kulli mi'ati sanatin mayujaddidu amradini. Wis pokoke riwayate ngono. Nek kowe nyalahno perkara apalan ora ngono sanut kowe lah aku. Nek kepengin padha ra warase. Pokoke sementara ya anut kula. Pokoke sementara anut kula. Engko nek kowe ngrasa luwih ngalim nggih monggo istihad piyambak. Wong ngono wae napa? Wis biasa ikhlas ditinggal umat ya tenang wae. Ya sementara. Engko nek ning akhirat ora anut aku ya ora apa-apa. Aku ning swarga kowe mbok ning ndi. Mulane aku ya gumun mbek wong mlebu neraka. Wong karuan kuncine swarga la ilaha. Wong roh kuncine kok gak mlebu. Ya goblok-gobloke wong. Miftahul jannah. Lah kuncine neraka ora roh kok do. Mesine wong iso mlebu swarga wong mukmin Gus. Mergo duwe kuncine miftahul jannah. Neraka kowe nyekel kuncine gak kan? Lah kok rono lah opo? Ora nggawa apa? Ya. Tapi wonten lho, niki cerita guyon tapi ilmiah. Tak balik guyon tapi ilmiah. Kitab hikam sing terkenal ya. Ya hikam sing terkenal. Hikam sinten? Ibnu Athaillah As-Sakandari sing kondang. Niku termasuk meyakini riwayat ini shahihah. Ajiba rabbuka min qaumin yuqaduna ilal jannah bisalasil. Ha baleni nak kowe setingkat aku. Ajiba rabbuka baleni ajiba rabbuka min qaumin yuqaduna ilal jannah bisalasil. Pangeran ku gawok wong mlebu swarga ngenteni dipetaki. Mesti cara pangeran wis misale ngene. Iki ana dhuwit 1 miliar. Aku meneng ae sing rebutan akeh. Ono wong wayu menarik. Ora usah tak kongkon lah kowe kan wis rebutan kepentok cah iku. Lah iki swarga iku menarik. Widadari akeh pol. Apa mlebu swarga kenteni petak. Aku mlebu mergo saking ra roe swarga. Mulane pangeranku gawok. Wong oleh ra roh dur nganti ngono. Mlebu swarga yo kenteni di petaki. Mestine swarga iku nyenengno terus kepenak. Lawange yo ombo, sapa jumlahe akeh. Kan terkenalnya kan 8, ana sing muni 7, pokoke wakil, wombo. Lho kok ora roh dalane. Kuncine digowo, ora roh. Jenenge ajiba iku pangeran iku gawok, bocah kok ngono. Ya aja geman ngono iku maksude iku. Kunci mbok gowo kan? Ayo la ilaha illallah. Ayo kok tilang ku piye? Ya pokoknya sementara kula waca ngoten. Engko nek sampean ra cocok golek wacanan dhewe. Wa fi Isa kadzalik fi hadal qarni asani badal alfil mujaddad asy-syahir as-sayyid Ahmad Marzuki. Shahibul Manzumah aki lagi piye Gus diwaca Jawa. Shahibul Manzumah rupane aqidatil awam apa aqidatul awam. Jawa iki Jawa lah penak. Allati kang amat kang sumrambah apa aqidatul awam to Manzumah fil bilad al-islamiyah syarqan wa gharban. Wa khususan fi bailadina apa? Indonesia apa Indonesia? Indonesia. Nak ning Arab tulis fathah bisa. Indonesia mandani ngomong. Ora ono pebat kadane ning Arab. Wa bisa fil qarni salis badal alfi sapa ajilla ulama'i fi ra'si hadal qarni min ahlil bait. Minhum as-Sayyid Ahmad Zaini Dahlan.
wa Sayyid Bakri Sato. Lah niki sing kula perlu sebut ketika sudah sampai Syekh Mahfud At-Turmusi niku gadah guru Shahibul I'anah asmane Sayyid Bakri Sato. Lah sanad Sayyid Abu Bakar Sato ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam niku mudawwan maktub teng sanate Syekh Mahfud At-Turmusi teng pundi Khasyatut Turmusi. Niku beliau ngendikan aku nyebut sanad iki sebagai orang tua saya mergo sanad ning tradisi ulama bimanzilatil walid di waladin bimanzilatil walid di waladi. Kaya wong ra ndek bapak jenenge anak zina, wong ngaji tanpa guru iku ya masalah. Aja muni ngono lho. Kaya masalah wong urip tanpa bapak ya masalah wong ngaji tanpa guru. Kula mboten termasuk ekstremis tapi mau cerita dawuh ulama dhisik ku man ta'allama bila sayin fasahu. Lah, ndane provokator kabeh. Nah, makanya sanad sause Sayyid Abi Bakar Sato, guru sing beliau serbut Ahmad Zaini Dahlan. Tapi ning Jawa Gus Ais terkenale langsung Zaini Dahlan. Sakjane iku Ahmad bin Zaini Dahlan. Rata-rata wong nyebut iku Zaini Dahlan. Sakjane iku Ahmad. Lah teng daerah kula Gus Lukman, Gus Ais ngerti banget Gus Muhabbab. Teng daerah kula nu wonten Habib terkenal sing diziarahi namanya Mbah Hamzah Sato. Hamzah Sato bin Abdullah bin Umar Sato. Lah Umar Sato kakake Sayyid Abi Bakar Sato. Iku kula niku gadah kenangan kathah sering sare teng niku ngali dalam sepuh teng Gladeg Gus Ais. Di nak mutolaah, nak sinau, nak sare. Terus yang sering dikunjungi ini wis sarang karena Sayyid Hamzah Sato ini sing termasuk hormat riyen Mbak Ahmad. Nggih babae Gus-gus niki. Terus sing rumat secara finansial termasuk mboten niku Badur Rahman Gus. Badur Rahman niku abahe Mbah Siddiq, berarti buyut kula. Kula niku mbah saking ibu asmane Mbah Siddiq. Niku ada abah namanya Abdurrahman. Mane masjid tenggen kula, gladak kula niku sering dipinarai Mbah Hamzah Sato. Maksudnya teng mriki niku alhamdulillah niku wonten Gus Ais, Gus Lukman, Gus Muhabbab, Gus Akil kula niku kabeh iku bersanad. Sanad itu bahasa enggak berlisensi. Tapi urung untuk sertifikasi tapi. Nah, nang kon antuk ya. Fi yen nganggo sertifikasi to. Ya terus tadi wa khususan fi biladina. Oh Indonesia Pak. Andu. Tapi kita sarap Indonesia ora diproteksno baldah bilat. Ini mufrad. Berarti rodok Jawa sih. Seneng kalau nak bahasa Arab rodok Jawa, dadi kepenak no. Balik. Fi biladina kan majrur kudune Indonesia. Ya fi biladina kan majrur kudune kok ora Indonesia. Si. Iki nak mbok Arab bab mukhabbab berarti apa? Indonesia mergo majrur fi biladina kan wa badalul majrur Jawa kok ngono. Jawa ta Arab? Jawa. Wa bu Isa fil Qarisalis badal alfi epsilon hadiah kan terus lho wa Sayyid Bakri Sato wa ghairuhum ta ghairu wa ghairuhum la minhum as-sayyid. Nah yo nek iki kudu diterke Pak Arab le bab minhum kang iku setengah as-sayyidu Ahmad kan rafa. Berarti wa ghairuhum min ulama'i Makkah min ulama'i ahli Makkah al-musyarrafah. Nah niki dawuh Mbah Mun waqat madha alena lan teman-teman sliwat alena was sanawatun kasira fi hadal qarni ilqani robek ba'dal alfi faman mongko iku sapa menalami hadal qarni alladina hum minal hadis. Berarti Mbah Mun melak korun pira Mbah Mun 14 apa 15 sudah 15 sudah 11 Mbah Mun Sugeng kan berarti melak 15 kan sedang langkai 400 ya kan Mbah Mun kan Mbah Mun Sugeng kan berarti sedang langkai sebelum berarti 15. Ya ingat ya, jadi Mbah Mun kurunnya. Nah, dawuh Mbah Mun sekarang sudah mulai kurun 15, tapi belum muncul mujaddid. Lalu siapa? Itu jenenge faman min ulama ihadatin. Kowe maca min ya oleh iki sementara. Sementara tak maca man. Oke kowe maca min ya. Ya monggo. Ngono kok repot. Paling banter wong yakin akeh goblok ngono tok. Lah Mas Teman mbok cemin kan ya goblok. Tapi kreatif. Berarti pinter.
Maca man pemin. Ya kono ya oleh maca mun ya oleh wong Jawa wae. Wong kiai maca bener ya dibuantah ambek santri. Ono santri anyaran mondok. Diwarai nahu jaa zaitun, ra'aitu zaitan, marartu bi zaitin. Pak, asli namanya itu siapa? Cara Jawa jeneng kan sitok. Zaitun, zaitan. Nah, setelah abad 5 berarti Mbah Mun wafatnya kan pinter tahun pinten 19 kita ya itu kalau tahun itunya 19 kurangi ya 2019 kan 5 tahun yang lalu saiki berarti 40 Gus 40 tiba kan kalau Mbah Mun kan 1440 nah, berarti sudah kelewat 40 tahun lalu mujadidnya itu siapa untuk kurun 15 maksudnya jadi diperebutkan jelas kowe ora pemain lah ora usah GR nominal ora blas kowe ora mufsidin wis apik kok mujadidin bareng ora mufsidin wis apik faman min ulama hadal qarn alladzina hum minal mujaddidin terus dawuh Mbah Mun narju arep-arep ingsun minal maula tajdidahu ing najdid hadaddin bi ahadi khawasihi kelan salah sijine khos-khose Allah al-muqarrabin. Jadi sing layak dadi mujaddid itu sing min ahli khawasi. Ya alim, alamah, waras sesuatu terus. La waqat tasaddara min ulama hadal qarni adadun minhum. Maksudnya itu Gus, tasaddara itu kayak mirip kayak apa? Muncul apa? Mriki apa? Muncul. Di koran ini muncul beberapa orang. Bal ba'duhu malam yazal ilal yaumi fi hayatihi al-mubarakah. Beliau menyebut mislul alamah Jawa atau Arab? Jawa. Nak mislul alama badalika mislu. Nak mislah yo diterkep khalis pokoke terserah lah. Mislul alama terus piye? Sahibi ta sahiba? Lah nak badale alama ya sahibi. Tapi kok ora penak ya? Mau diwaca untuk ngawur penak. Tapi rata sono lho Gus Lukman. Kula tiap ngaji ya guyon mboten nate kula ngaji serius. Wong guyone iso kok serius. Kalau adat bapak, jadi bapak, aku tahu diloroi wong kan, ngaji kok guyon, jadi bapak, mergo aku iso, cara aku iso ya runtusan, jadi aku berapa? Guyon, supir nak wes lihai iso guyon, tapi guyon apik lho ya, tapi nak latihan, jajal kayak moco ya, jajal moco nih tak rungokno, nak iso guyon tak kayak 10 juta, guyon moco bener loh. Nak guyon tok ora bener akeh, guyon maca bener. Sahibu piye macane piye? Sahibu ta sahibu enak piye umume. Sahibu ae. Dicara bener do seneng. Sahibul ta'alif kang duweni pira-pira karangan al-adida kang wilangan. As-Sayyid Zain bin Sumait. Sumait. Ngene maca Sumait ya. Nek wong Arab. Sumait lah wala iki. Sumait ta Sumait? Sing terus wal alama Said Farfur al-Misri wal alama Said Hisamuddin ad-Dimishqi wa akhi al-alama basa Jawa ya ora usah badal-badalan nek diwaca Arab wa akhihi al-alamati Abdul Latif malah tok ndi-ndi lho bar iki Ibnu Gus Rafa ngono ya kan andai kan beliau nganggo badal kan Ibnu ya Jawa ora wis Jawa Ibnu inggih lek sakil cara nganggo badal jer kan Ibnu tapi mriki apa nah mau aku cara supir pengalaman lah Ibnu Sayyid Saleh Farfur wa minhum alladzi qad qada nahbahu wa laqiya rabbah wa minhum lan saking wong sing tasaddara man utawi wong qad qada kan temen-temen nyelesekno sapa man nahbahu ing jatahe man kita manani murad wa laqiya lan ketemu sapa man rabbahu ing pangerane man mislu fadilatil allamah musnidid dunya Abil Faid Asy Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani wa fadilatil allamah As-Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki niki kira alif nah niki jelas Gus kurang alif nah niku ora usah maksudnya ini salah cetak tetap al-maliki bil alif. Nak rana alife bocor al-mulki malah kasih malah bingung kan. Nah ini jelas al-maliki. Kaulan wahidan. Kilahuma iki dawuh Mbah Mun. Kilahuma te loro-lorone Syekh Yasin lan Said Muhammad Alawi al-Maliki iku omdati iku pegangan ingsun fir riwayah. Diroyatan apane kajiane? Diroyah itu satu kajian riwayat atau satu kajian apa? Mergo sangata daro yadri diroyah. Jadi satu riwayat yang kita ngerti sirnya itu jenenge apa? Diroyah.
Itu yang paling populer di masa sekarang, qaddimid dirayah ala riwayah. Nama qaddimid dirayah ala riwayah. Fil ahadits wal kutub ad-diniyah. Terus niki kula hormat kalian keluarga termasuk. Niki karena ithaf kula kutip satu tema teng kitab napa? Ithaf masalah sujud. Ya kayak sitok. Ini gini wonten. Ini khase kitab ithaf. Mumpun kada niki sing niki wis sing masalah sujud. Ya amit-amit. Ini enak Pak. Ayo bocok. Wis kada Gus masalah. Asal duwe jaluk maklar iki. Maklar akhirat tapi. Wis tobat maklar sik menjen urung kontrak. Ya apa darane mufti. Malah wong kaget kabeh. Ini dari sekian uniknya Sayyid Zabidi yang ngarang kitab napa? Ithaf yang tadi kita bilang pertama yang mulazim di Sayyid Zabidi Syekh Abdul Manan, dia putra Abdullah, dia putra Mbah Mahfud dia murid di antaranya Ki Fakih Mas Kumamban, terus dia murid Mbah Zubair Mbah Mun terus kita. Wis ra muni saya, kita semua. Wis angel temen. Ya kan do menangi Mbah Mun kabeh. Nah, ngajine tenanan sing urung. Niki umumnya sujud itu kan hanya melipatkan 7 apa? Anggota lah. Tapi sebetulnya ada unsur sujud yang harus kita pegangi. Yaitu jenis sujudul qalbi, no? Itu orang yang ngotot harus ada sujudul qalbi Sayyid Zabidi. Niki kitab niki. Niku mau nonton halamannya niki. Niki meloke niku pokoknya kitab ithaf niki. Kowe tak kei kitab ithaf malah gawone ra iso. Fi tibariman ing dalam yutawat jauh alih hukum sujud. Iklam. Ana ing sak temene kelakuan wajib wasujudu sujud alal qalbi ing atase ati. Dadi sing wajib sujud ora bathukmu tok. Bathukmu sujud, tanganmu sujud, atimu berontak ning pangeran. Ora oleh ngono. Nek sujud ya sak atine, napa? Sak sujud ya sak. Mesti tunduk ning kersane guayane sujud tapi atine bron. Wis tak warai, namanya sujud tenan saat ini. Wawati sujudul qalbi sujud la rafa kang ora ana itidal maujud ba'da sujud. Dadi sujud. Ittafaqa li Sahli bin Abdillah At-Tusturi rahimahullah. Iki wis cocokan dil Tusturi jadi wis. Tapi misalnya orang Tasturi ya oleh wa ajamiyun fasnabi masjid. Krungumu apa krungumu? Nah niki kene. Tusturi. Tenane aja bodho niki. Ya wis Tusturi. Fi awali dukhuli dalam kawitane mlebune Sahal fi hadat tariq annahu raqal bahu qad sajada fi sajidin. Jadi pertama dadi wali iku nak wis ngipi atimu sujud. Fa arada ayas ala syuyukhat tariq an waqiati terus do takok. Falam yajid ahad dan ya'rifu kang ngerti sapa ahad mayakul faqila lahu inna fi abdan niki nama daerah Ubadan syekhon muktabaron farahalain ajli hadil waqiah. Falam adkhala ali qala lahu ya syekh ayas judul qalbu. Napa ati perlu sujud nak pas salat faqala lahu syekh ilal abad. Ati kudu sujud selawase lawas yaiku tunduk ning kersane Allah taala fa wajada syifaahu wa lazima khidmatahu la wa madaru hadhi tariqah ala hadhihi sajdah. Dadi wong iku tariqahe muktabarah nak wis atine iku sujud iki jenenge wa madaru hadhi tariqah ala hadhihi sajdah. Mane wong kudu atine tunduk ning pangeran sus kudu ora oleh berontak. Mane kula di murid sampean ya ikhlas wong kudu sujud tadi. Ora usah mbayangno murid sing berakhlak karimah. Wis ora usah ngono saka es. Ngene iki apik no. Dadi wa madaru hadi tariqati utai punjere ikilah tariqah ala hadis sajdah. Idza hasolat kan nganikane wis hasil apa hadis sajdah lil insan faqat kamulat. Monggo teman-teman sempurna apa makrifatu wa ismatu. Dadi bahkan kowe nak pancen wis diputusno Allah termasuk wong sing atine sujud iku wis ismah. Falam yakun mongko ora ana iku li setani kedue setan ali ing atase wong iki apa sabilun dalan. Setan wis ra minat godho kowe. Lah anggere cek minat berarti atimu ijek berontak. Wa yusamalan tenarane apa hada iki fi hakil wali hifdon krana jaga adaban ma'al anbiya. Liyata haqqaqu supaya tahaqquk sapa anbiya bismil ismah. Sakjane wali jenis iki wis iso darani maksum. Cuman darani maksum gak sopan ambek nabi biar maksum hanya statusnya nabi. Lah sing wali diarani mahfud ta apa pokoke diarani apa maksum. Fa ilam yasjud mongko lamun ora sujud apa alqalbu ati falesa mongko ora ana sapa wong bi mahfudin kelan berstatus mahfud. Wa di utawi iki ku masalah dakikatun kang jlimet azimatun kang gedhe fitorike ing dalam thariqah.
ma tahassala ma tahsulu kang ora hasil apa masalah dakikoh illa li afrodin kecuali muk pira-pira wong individu ya izu kang langka apa wujuduhum wujude ikla afrod. Wong sing hasil sujudul qalbi jumlahnya ndak besar. La wahum te wong sing kasil sujudul qalbi alladzina wong akeh hum kang tiladine ku ala bayinatin ing atase bener sing wela-wela mirabim sing pangerane wong akeh. Lawal bayinatu te dalil dalail sing bayinah itu jalihi iku jelasno bayinah ing wong iki. Terus niki wayat lur nggih. Wayat lunan nyampingi utawa dampingi tilkal bayinata ing mengkono-mengkono bukti sing wela-wela apa syahidun syahid saksi minal abdi sang kawula wa huwa sujudul qalbi fa idza samat mungkon aliyane kumpul apa al bayan itu bayina wa syahid usima mengko den jaga apa al qalbu ati wa khufida lan den reksa apa qalbun kama qarrarnahu top-top niki dadi iki ngaji papan atas iki dinane ya sakral Jumat majelisnya ya sakral dalam sepuh bakas sujudul qalb maksudnya ngeten ben Said Zabidi ku seneng di kita duwe sanad to ithaf Said Zabidi lah kita ngaji kitabe Said napa Zabidi niku 14 juz. 14 juz mbok ringkes sak lembar gak kodang tapi. Wong kok pintere ngono. Wong 14 juz kok diringkes sak lembar wae gratis. Ya Allah, ya Allah. Mau Gus Lukman diutang jasa mbek aku. Iki tak waca gara-gara hormat Gus Lukman. Nggih wonge ngeten iki. Biasanya kula namung mau Sahih Muslim, Gus. Niki wonten jenengan maca ithaf. Mergo ana putune Mbak Abdul Manan. Jadi Luqman bin Haris bin Dimyati bin Abdullah gitu. Abdullah bin Abdul Manan. Generasi kelima nih saking Mbak Abdul Manan. Mestine sing maca piyambake nak teng mriku teng Termas. Ini kan negara kula. Ya tak waca dhewe yo. Iki kan wilayahku no. Nanti waca Gus Luqman buyutku tangi. Piye kok diwaca pendatang? Alah repot. Ayo, kan gusur kepala suku kok. Tapi ini kula setuju tenan. Banyak orang yang Islam itu tidak nyaman karena hatinya belum sujud. Nah, saat hatimu sujud tuh kepenak. Roh donya aku kepenak. Kalau sebagai kiai dicoba tapi sang ngereling coba ya kersane Allah kan terus kepenak kecewa mbek wong wis kabeh kersane Allah khairihi wa syarrihi kan terus kepenak kowe alim ya ora kumo luhur iku ya mok diparingi Allah ape mbok kumo luhur apa ilmu ya saking Allah ape tak undat-undat wong kabeh ya kersane Allah di murid ngene iki ya kersane Allah rumangsamu sapa sing gerakno kowe ngaji ning ngarepku nara Allah sebagakno piye kabeh kersane Allah wis penak wis. Iku jenenge wis sujudul qalb. Nah wa madaru hadi tariqa ala hadhis sajdah. Idza hasadatil insan faqad kamulat ma'rifatu wa ismatu. Kondang kok ngaji iki. Wis sing kondang kiyaine wis sing ngaji ra. Ya padha kondang, mesti padha kondang wis. Kondang lah. Gurune kondang muridé kondang wis angel temen. Kayak iki lho ngeleme burdan Kanjeng Nabi lho Gus Sais. Kanjeng Nabi itu kan akramal anbiya. Lama da'awa da'ina li taati bi akrami rusli ya kuna akramal umami. Kula seneng model wong ngelem ngoten. Pokoke Allah ngutus kita akramar rusul, mesti kita wae akramal umam. Angel temen. Lama da'awa da'ina li taati bi akrami rusli kuna akramal umami. Pokoknya Allah milihno kita rasul terbaik. Berarti kita ya umat terbaik. Kita di guru alim. Berarti kita ya yes ngono. Kok angel temen. Ngawur-ngawur sithik pokoke ngono. Tapi ya diterang-terang terus pokoke ngono. Wa ala hadal maqam min tariqil qaumi asbabun de pira-pira sebab haro kang bingung via fil asbab sapa al qaum misla qali Abi Yazid wa kana amruhe qadaram maqdura. Khina suila Gus Sayyid apa Syekh Abi Yazid Al-Bustami tau ditakoki ayasil arif mergo tadi al arif sing yasjudu sujudal qalb normale wis gak yaksi makanya ditanya ayasil arif fa ajaba bil adab walam yakul na'am walala mergo nak muni na'am wong wis sujudul qalbi kok maksiat
Nak muni layak si wong ora nabi kok maksum. Dong ya. Mulane fa aja bawalam yakul na'am walala. Lah kowe iku kaya Abu Yazid denger takoki ra roh. Na'am ya ora, la ya ora. Berarti makom wis kaya Abu Yazid. Nek ditakoki na'am ya ora roh, la ya. Bedane Abu Yazid muni ngono kok ilmu, nak kowe anut Abu Yazid. Falam yakul na'am walala li ma'rufatihi karena persane Abu Yazid bima klan perkara sama kang ing kono-kono panggonan wa alam. Kula suwun nggih niki hormat kula teng keluarga Termas, teng Gus Sais danten Gus Akil, Gus Muhabbab danten lah keluarga kula bahwa kita ini sanatnya sampai Sayyid Zabidi, beliau menyarankan kita ini harus sujudul qalb. Wis ah berontak mbek pangeran niku misale terpaksa ya kadang-kadang, tapi berontak sing manja. Aja berontak sing protes. Misale ki manja ya Allah, kula niki kiai kok melarat, sing ora tau salat mawon sugih kok kula melarat. Tapi sing manja maksudnya manja aku tetap tuh hari melarat. Oke Gusti sementing iman. Oke Gusti sementing iman, nikmat terbesar. Mun donya kekno musuh kula mun ngeten lah. Maksude nak pas kondang ya muni ngono. Wali-wali dhisik kan muni ngono. Kula nurido Gusti. Lana ilmun walil a'dai malu.